Wonten ing sanubarine masyarakat, désa kadhangkala dipungambarake kados pundi? Iya, indah. Kawibawan lan keasrian pemandangan pegunungan, sawah-sawah ijo kang kebak subur lan gemercik kali kang ngebungahke ati. Ing film utawa FTV, désa dipun cetakaken kados swarga cilik, dumunung ing lembah pegunungan, sedhep dipandang mata, nanging ing balik kabeh keindahan punika wonten sisi gelap ingkang asri ora dipun tingali. Wonten désa, nalika malam rawuh pepadang langkung langka, lampu panerangan dalan kados pupudhen ingkang adoh, kadang wonten lampu nanging redup, kadang malah peteng kados petenge wengi. Menawi dalem ketingal padhang menika sampun dadi kalanggepan tiyang. Nanging ing sapunika wonten kathah désa ingkang tiyangipun kadah nindakake kebutuhan kanthi lampu senter pribadi. Sanese menawi punika mawon, kekuatan listrik punika dudu saking jagat kutha ingkang tanpa wates. Ing kathah désa, listrik seringe mati kanthi mendadak. Mungkin ing kutha, gangguan listrik sedinten sae mangke dados bab ingkang dikritisi masyarakat. Nanging ing désa, mati listrik saged rampung jam-jam, ugi kadangkala sadinten penuh. Dampakipun, penduduk kadang ngeculake kegiatane lan nampi pepadang rampung kang rina. Perekonomian lan kebutuhan produksi masyarakat désa sakantinipun mandeg, utaminipun menawi bergantung ing listrik. Infrastruktur utawi prasarana ing désa leres, kathah ingkang kedah dipun tingkataken. Contohipun akses jalan raya. Menawi wonten ing kutha dalan beton utawi aspal dipun tiyang tampi minangka bab biasa. Sanes kedadosipun wonten désa. Wonten kathah désa dalam makadam utawi dalan berkerikil punika sampun dungu dipun suwun-suwun supados dipun tingkataken. Nalika dalan tanah punika dados masalah ing mangsa udan amargi kebanjiran lan njalari dalan licin nanging dereng lajeng dipun beton utawi dipun aspal. Butuhake puluhan taun saking dalan tanah lajeng makadam lan barangkali besok dalan paving. Nanging nganti sapunika kathah dalan ing désa ingkang boten wonten dalan diaspal. Wong-wong ing désa punika ketiban untung pun kedah sabar. Sanes namung babagan ekonomi, kathah fasilitas désa ingkang terbatas. Fasilitas kesehatan contohipun, menawi wonten ing kutha wonten rumah sakit ing jarak dekat, wonten désa warga asring kedah tindak adoh utawi menunggu kanthi suwe supados dipunrawat. Menawi wonten kasus darurat, ing punika para warga kedah tumemen lan sabar. Mungkin kathah tiyang ingkang boten nate gesang wonten désa utawi mung lirik saking pandangan televisi, boten nate kelingan babagan punika. Kaping pindho, tiyang mangertosi menawi désa menika indah, tenang lan ayem-ayem, nanging ing dalem punika kathah bab ingkang saged dipun tingkatake supados masyarakatipun saged boten mung mikirake gesangipun, nanging ugi sanggup majeng dados masyarakat ingkang saged sekaca ing era modern. Menika cerita saking désa, saking sisih ingkang asring boten dipun sorot.